Ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udah aku. Kowe aja gelem nek jak gentenan saku tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki ya. Apa? Dipendel iki. Apa? Kowe ngono e. Wedi aku ne. Ya ora. Jenenge apa jenenge? Pendeli iki. Ngene lho matane di melok kene iki lho. Pendeliki. Iki pendeli iki. Pendeliki. Iya, pendeli iki. Pende. Pende. Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Delang ya petuk. Sedoyo. Ya opo, ya opo kabeh, ya opo. Ya opo, ya opo. Wong iki meneng kene ya opo kabeh. Ya opo rek kabeh. Ya ciri khase karo Yojo beda karo kene. Beda. Heeh. Suwane endi kowe Mbak Elisa? Petrokimia Gresik Paseno. Yo seneng banget nih pertama kalinya. Iya. Bisa ke sini. Basa Jawa, ora basa Indonesia. Yo pisanan aku teko mrene. Ngono kuwi. Men kowe iki basa Jawamu men ora kagok banget ngono lho. Iya. Yo oke nganggo basa Jawa oke. Iya. Wis mubengi kene 500 hektar wis tak ubengi padake. 500 hektar petrokimia wis mubeng kabeh aku. Pertama mau stadion wis tak ubengi ping 7. Ngantek lempoh sikile. Heeh, terus kowe jare mau tekan alun-alun. Aku. Tekan alun-alun barang. Iya ning alun-alun tekan weruh ana rumah sakit petrokimia barang. Meresake utekku, Pak. Meresake apa? Utekku. Utekmu rasa tok meresake kuwi wis gejala edan suwe kok. Iya, tadi. Ya, ora apa-apa. Ini Pak, tadi aku mau meralat ya. Meralat apa? Kan Pak Seno bilang ini nggak ada hubungannya, maksudnya antara wayang sama transformasi. Saya bilang ada banget. Wah, ada banget Pak. Karena apa? Lakonnya kali ini apa? Gatot Kaca Lair. Nah ini kan yang diusung sama Petrokimia ini adalah tentang transformasi bisnis. Besok Indonesia itu di tahun 2045 di 100 tahunnya kita tuh kemungkinan bakal jadi negara maju kelima. Jadi punya PDB itu urutan kelima di dunia. Jadi sekarang kita memang masih berflower ya kan? Masih berkembang negara plus 6 yang berflower. Berflower. Itu anak-anak muda bilangnya berflower. Berflower iki apa? Berkembang. Oh. Ya, terus besok dari tahun 2036 terus mau naik ke 2040 besok 100 tahunnya Indonesia ini besok kita bakalan jadi negara maju. Kenapa? Kita udah masuk ke era digital. Makanya sekarang itu banyak perusahaan akan membuat dirinya lebih maju lagi. Hubungannya apa sama transformasi? Gatot Kaca kan dimasukin kawah Condro di muka. Bar mlebu jedejeng dadi Gatot Kaca nganggo kotang Ontrokusumo Caping Basunondo. Ya, kowe kudu hafal mergane Bapak Kepala Pau ngendikake kamu itu lulusan isi jurusan pedalangan S1. Kotang Ontrokusumo Caping Basunondo terus terus apa meneh ya? Nah, lali. Trumpah Madu Kacermo. Heeh, trumpah ki apa? Apa sing sikil? Sandal. Towo teklek nek cara Jogja. Iya. Dari yang bayi dia keluar jadi bisa terbang, bisa mengalahkan Yongko ceritane ben nonton. Nah, mosok yo tak kepoin saiki yo kudu nonton wayange ya Pak. Bener kudu nonton. Ya, intinya besok semoga transformasi bisnis di Petrokimia bisa berhasil jadi bisa jaya.
Sebagai perusahaan yang perusahaan pupuk yang sukses banget loh di Indonesia ini. Udah masuk PT Pupuk Indonesia juga. Iya, 60% mencukupi semua petani di seluruh Indonesia. Iya. Iya, waduh. Seneng Pak pokok men. Muga-muga sesok ditimbali meleh. Angkon sapa? Amin. Ya muga-muga kok. Dene ora ya ora apa-apa. Ya kan spesial ulang tahun yang ke-47 patang doso pitu. Patang doso pitu. Patang puluh pitu aja tok basake. Patang puluh pitu. Nah, nek kari sing Indonesia diwalek 74. Dadine angka yang sama. Semoga bisa sama besok jayanya bareng. Petrokimia juga ikut bareng naik, Indonesia juga ikut maju. Sama. Soalnya memang waduh iki duren iki nek ngomong gini. Apa? Entrepreneurship kita itu harus kita walaupun yang orang kecil lah sampai yang industri yang tinggi itu orang yang besar semua harus sama. Sekarang anak-anak muda juga pinter loh Pak. Kita jualan positif. Mbak Ayu misalnya bulu mata didol online shop. Wah wis dadi langsung kabeh do tuku pesen ngono. Aku dodolan kaos ya do pesen ngono kuwi. Saiki iki ya padha. Iki wis mlebu Tokopedia aku mau ndelok wah luar biasa. Memang udah ke online sekarang. Petrokimia kene? Iya. Wis nganggo pesen online. Pakai online bisa. Pesen pupuk wis nganggo online. Ya online padake. Sesuk suwe-suwe pupuk ki saka apa? Pupuk ki saka telek. Teleke online iso ora gitu. Teleke online Pak. Piye carane? Nah, ya ora ngerti aku. Saya nganu kok saya maju kok. Iya. Iya. Kita nggak meninggalkan yang lama kok ya kan. Maksudnya sama ini semua untuk petani. Ini juga sama Pak Seno juga mengalami transformasi yang dulu wayang itu nggak ada. Kita nggak bisa lihat pakai media, sekarang pakai YouTube. Pakai YouTube. Ya, besok makin maju lagi. Jadi budaya itu maju, sosial maju, bisnis maju. Indonesia keren pokoknya. Ya, pacake, cerdas sih. Indonesia keren. S2 ming dadi sinden. Ayo. Weloh, iki nek aku rada di sini. Aku jane nek kowe ceramah akeh banget iki sok mesake lho Malensa. Piye kenapa nih? Utekmu iki jane ora pas dienggo ngene iki. Maksude kowe iki mbok golek pekerjaan sing luwih apa asisten direktur apa-apa ngono lho. Jane ya, Pak. Ning kowe tak pendak-pendak tak unekke ngono kuwi saya itu enggak ingin seperti itu, Pak. Saya itu cinta budaya. Kuwi sing luar biasa. Kandhani kok Elisa yo. Ngene iki nek ora maksudnya kan aku iso ngewangi ben kabeh ora buta hal kaya ngene. Dadi kabeh ngerti patake. Sinden klebon kaya kowe kuwi jan iso pinter-pinter kabeh. Iya. Apa kelebon padake aku sinden ki ngene iki terus klebon sing uteke kaya kowe kuwi tenguk nang kono kuwi engko pembicaraane sinden ki ora mung bangsa pembicaraan cara sanggule sesuk ganti ya ora ning pembicaraane lebih tinggi ngono lho dadi mereka berpikir lebih luas lah. Ayo kowe barang tau dalange dadi kudu mikir tau saiki. Ayo kudu ngono kok. Aku kon mikir apa? Ya mikir apa sing rada keren sithik ngono lho ben ketok cerdas. Sindane cerdas calane kudu cerdas. Ora sik. Kok ben ketok cerdas itu anggapmu aku ki pekok ngono apa iki? Lah ya bentino ngomong dhewe, disauri dhewe, nangis-nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. Wong tak rewangi tak sauri dhewe nangis-nangis dhewe ki ya goleke pangan kowe kuwi padake. Iya, Dek. Nek aku ra edan ngene iki ora ana wong nanggap kowe arep do mangan apa? Oh iya, ra sida nyinden aku ya, Pak. Ra sida nyinden kok ya. Makasih lho, Pak. Cah edan ora. Iya. Anjen iki ya cah pinter kok. Ya ning mbuh. Anu pun S2 psikologi kok ya. Dhek cinta budaya kok no. Nek sing kepengin ngangkat dhek dadi pekerja kantoran ki akeh. Ning pendak-pendak anggere weruh aku terus, "Pak, saya itu nek weruh sampean mboten tegel ajeng ninggalke." Ayo wis kowe ku nyinden terus wae. Nggih, kula tak nyinden terus. Iya, terus tak kon ngitung-ngitung. Saiki hitung-hitungan wae. Kowe dadi asisten sesasi bayaran sasi pisan. Saiki ben bengi kowe melu aku. Monggo nek ben bengi ping 29 ping 28. Wis pira entukmu? Oke sindene Pak, wis nyinden wae rasa angel-angel aku. Ya ning boyoke ya tugel rasane ben bengi. Wah, tapi ra apa-apa seneng tenan Pak melu wayangan. Seneng saking senenge. Ya dipertahanke. Jelas ya, nggo budaya kenapa tidak ya kan? Nggih, ki uga. Juga telah hadir bersama kita Direktur Utama PT Petrokimia Gresik Bapak Rahmat Pribadi. Halo Pak Rahmat Pribadi. Bersama Ibu Tata Rahmat Pribadi. Wah, luar biasa. Kehormatan Pak kitai bisa kitai.
awak dhewe iso sowan di depan direktur langsung. Nggih, juga hadir Direktur Transformasi Bisnis PT Pupuk Indonesia Bapak Nugroho Kristianto. Ya, luar biasa. Lan Bapak Joko Utomo Direktur Operasi PT Mega Eltra. Ya, wah, jan matur suwun ya. Iki Pak Joko Utomo ketoke sing nimbali awake dhewe ketemu nang Taman Mini mbiyen kae. Oh iya. Iya. Berarti sesuk ditimpali meneh bakal Lengganan no ketoke. Lengganan piye? Ya iki biyen ditimbali, saiki ditimbali, sesuk timbali meneh, timbali terus, Pak. Amin. Sing dijaluk ya ngono kuwi. Ya. Nggih. Ki eneng sing nyuwun tembang sa. Nggih, wau Pak Nugroho nggih. Nggih. Podang kuning. Podang kuning Nggih. dipun paringi bawa sing kersane Mbak Elisa. Siap. Saking Pak Nugroho Kristianto. Oh iya. Ya. Apa iso? Well, bocah iki lagi ngetren no. Ya ning YouTube lagi viral. Oh iya. Ngono ya. Wis ngendi-endi jalukane wae Elisa. Ya. Iya, jalukane Elisa. Yen dek urung dadi sinden iki alah. Anak kos. Heeh. Anak kos ya. Mangane ming angger esuk Indomie. Awan Indomie. Awake mengkingking ra karo-karuan kae. Kok iso ketemu karo kowe? Anu le apa jeneng iki entuk sarjana S1 meneliti aku. Oh, melu aku ngetutke aku nang ndi-ndi angger anu kok. Wah kok kayak bisa seperti ini ya Pak. Saya pengen anu meneliti sampean. Nah, meneliti. Terus dasare bocahe suarane apik iso nembang. Oh, terus takjak. Oh, terus rada kopen iki. Oh iya. Rada lumayan iki mbiyen rambutnya brindel elik tenan mbok sumpah. Oh to. Belet, rambutnya elek, wah kayak gelawu ya kulite, rapopo. Neng kan pinter. Kowe ya lunga wae tak tekani kok. Piye? Pak Seno mana ya? Pak Seno mana? Ndelik to kowe pas tak wawancara kae. Aku wegah omonganmu. Mumet aku tok wawancara iki kadong leh ngomong. Iya. Ayo bawani Mbak Elisa. Nadyan wujud temong peksi. Bocah iki kaya kenjingan demit ana. Apa demit? Lho, lah kowe iki nek omong biasa wae kagok. Nek nyuwara nyinden kok iso pas sukaramu. Rak kaya anggere arep nyinden ana sing ngengslupi slep ngono terus nyuwara. Iya. Monggo nek dikandani angel. Iya. Neno. Alus manis tur mrak ati Neno wasuwinggon kula penonton ora ming neng halaman Petrokimia Mbak Elisa. Niki channel awake dhewe sing kraya-raya melu sowan mrene penonton seluruh dunia wis mencapai 15.000 penonton. Wah, luar biasa. Dalam rangka ini ulang tahun Petrokimia yang ke-47, penontonnya ternyata nggak cuma di sini, 15.000. Satu channel ya, Pak? Iya, satu channel. Iya. Mangga. Golek isi podang kuning. Ya. Iba bunga hengatiku. Iki sing cilok iki dari Ibu Tata Rahmat pribadi. Ibu Tata Rahmat pribadi. Nyuwun anu lagu Cinta Terbaik karo Shallow. Shallow. Shallow ki sing In a shallow. Itu lagunya Lady Gaga ya. Nganggo gamelan yo nganti momet ndase ya, Pak. Antek momet ndase. Iya. Ya. Udah ya.
nyanding bisa dadi tombo nggih matur suwun ya ne esuk awane ngomah wis ora krasa sing tak sayang muga-muga mibarenggonku goleki ora krasa esuk eman-eman yen nganti liya kang nyawa Jangan
Bunda. Elisa, Ya? iki mau sore mau aku neng poanu dene iki transit iki ketekan bocah cilik sing biyen neng Blitar tau tate melu nembang kae lho. Iya, Lintang Kairo ya. Nah, aku seneng banget nek weruh cah cilik ngono kuwi gelem nembang, gelem nyuwara, gelem ngopeni budaya Jawa ki rasaku Ya. marem. Ya, undangan no. Ada ya? Ya. Adek Lintang Kairo. Ya, di mana piyaine? Ada? Hah? Bapake malah aku ngono. Mosok ya lanang, wedok ya cilik, cah cilik wedok. Ah. Cah cilik wedok. Nganggo apa? Ya. Dihormati mboten? Oh, ya. Oh, itu. Sudah. Dadah. Oh, Mbak Lintang ya iki no. Ya, wah iki suarane ampuh. Ya, suarane apik ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikamu gudiken kok. Asange cet to. Kaya Ya. karepku kaya ngene iki Nggih. cantik. Wis mulai do rawuh. Mungil. Ya. Derek Mangayu Bagya Ambal Warsa Petrokimia Gresik ngamping patang dosa 7. Nyuwun bajing loncat kagem sedaya pandemen wayang kulit ingkang rawuh wonten Gor Tridharma Petrokimia Gresik. Salam wayang lestari dumateng ingkang sampun rawuh. Mijarasa Jember, Mitra Jawilan Radio Swara Akrar Jember. Sena Walit Lumajang seneng nonton wayang kulit. Kantong bolong nganjuk Kertasana saking Prabu Ganep Setiawan. Oh iya. Waduh. Ya, sugeng dalu Mbak Lintang. Sugeng dalu ki. Nggih, cilikamu kaya ngene iki. Iyalah, cantik mungil. Ya. Cilikamu ki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong to, Pak? Lahir ming sirah tok. Kasih rato. Iya, Ya kaya ngene ya cantik padake. Aduh. Mbak, tadi kesini sama siapa? Kalih sinten? Nggih kalih bapak kalih ibu. Oh, kalih bapak kalih ibu. Oh, iki sesuk kuwi kudune ya karo bapak karo ibu. Ya. Bapakmu dituntun gembel to bapakmu. Oh iya rapopo, bapakku wedhus rapopo senengane ngoneke. Kowe ngerti to? Rapopo kok. Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo, Rambute dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke nang kawah dadi wis gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Heeh. Oh, padake kere. Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang nih padalang. Lah iki. Padake. Sinden kowe rung tau wani kaya ngono kuwi. Yo. Oh. Niki wonten pamundutan apa Pak Dalang? Niki wonten pamundutan gending Titipati Moduar. Yo, mati tenan sindene. Yo, matur sembah nuwun, Mak. Panjenengan nyuwun apa, Mbak Lintang? Ya. Niki wonten wah niku oke-oke bajing loncat lali janjine. Ya. Ajeng aturke napa? Nggih niki caping gunung mawon nggih. Siap nggih. Capek gunung. Ya. Cantiknya. Ki mau mara neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Mangga. Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, ki lho sing Lembut banget ya suaranya. Hah? Lembut. Lembut kowe swara Jawa teng pencalit kaya ucet campak. Oh, ya wis ben ora. Iya, Mbak. Saben bengi Wis duwe vibrasi barang saben bengi. Udah bisa gini-gini Iya. suaranya. nyawa Oh. kondang Ndang tung. Pengendange lagi mangan anggere ngono iki. Lali wisan. Lah iya.
Ayo men semangat bocah cilik iki men semangat dijenglengke nggih Pak nggih. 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 Kelas pinten sampean? Kula kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD? Nggih. SD pundi? SDN Kepung 2. Pundi niku daerah pundi? Karangdinoyo Kepung Kediri Pare. Kediri Pare. Nggih. Kediri Pare. Oh iki Kediri Pare we iso apik kok kowe iki Sulawesi. Ya tak ajar karo iki bocahe. Ayo, aja tok ajani sing purna-purna lho. Iku ana bocah cilik lho nek omong sing tata lho. Sing tata, sing halus-halus. Iya. Yen memajang Yen memajang mung karo among karo janur kuning Mantep tenanan. apa? Mantep tenanan. Mantep. Mantep. terus Mantep. Kembang wae. kembang wae weton gunung Ya. Hop. Aku nek ndi anak semene iki iso nembang ngono, wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ming ingin ku teriak. Ambiar. Ming nirokke nggon HP kuwi lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi. Ku ingin marah, melampiaskan, Ayo, tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalagi lagu-lagu Iya. bahasa Indonesia. Apik tapi ini. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama, Wah, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndelok mbokne, "Ma, tamu, ma, tamu." Mbokne tak unae galo, "Matamu dinaikke." Aku. matamu. Ha iya. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, Bu, tamu sopan. Bu, Nek ana tamu. tamu nek ngundang mama, mbokne iki, "Ma, tamu, ma, tamu." Terus juga wis komburi, "Matamu kuwi." Nek Pak piye? Pak tamu, Pak tamu. Nek Pak ya ora apa-apa. Iya. Pak kuwi malah Jawa, aja papa. Iya. Pak. Kalian nggone dhewe kono ya aja kono wis kabeh iki. Bapakne Wiyaga undang-undangane papa. Ayah. Ayah. Ayah baru pulang nabuh ya. Geleleng tenan. Wiyaga. Ayah baru nunjuk. Iya. Pacitan Serwi Mutiar ya. Cengkoke jan. Je. Seneng kula nok. Ya, mengke tak sangoni ampun kuwatir. Oh nggih. Tak sangoni niki duwite wis mlumpuk 400. Dijaluk saiki wae. Iki saka njaluk lagu ududetku dhewe. Wes kok njaluk lagu. Iki tak gawake sithik, Pak. As kowe kok gawak. Aku sing cedhak iki lho. Wis ora iso kowe iki ngulike ra jamak-jamak ngono kan. Heeh. Engko tak tambahi no. Nggih. Je. Nggo tumbas rok nggih. Kula nggih tumbas rek Pak Sene. Ora sudi. Jahat. Wah. Seneng banget. Panas. Monggo Mbak Lintang Kairo jenenge ya. Lintang Kairo. Kairo iki ibu kota ngendi? Kairo Heeh. ning Mesir.
Bener. Ah iya. Padake. Kene iki mantane Putri Mesir. Putri Mesir iki mumi wae. Lho, Cleopatra mumi ki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya dimumi situ. Ya wes kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ra tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadeke kaya ngene aku wis dindas-ndaske, dimatak-matakke, dikaunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Panas. Udan. Ya. Panas udan aling-aling. Capek. Caping gunung. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa Ngapa? artinya tepuk tangan tanpa saweran? Aku ngerti kowe muni ngono iki mergo kowe melu ngadeg dadine. Muni ana sing wong maringi terus tok Lah tampani. ya mari sini lah. Nah. Aja gelem, Dik. Engko dijaluk nek ana sing maringi ya. Iya. Nadyan wadon Sarta. sarta Kowe ra rung di bojo to, Sa? Dereng. So nek entuk bojo, ya Nggih. aku ngandani karo kowe, nek pengen bocahe kaya ngene iki kudu tenanan. Ya, saat pertama kali bulan madu Heeh. melakukan hubungan kuwi maca ayat-ayat sing kira-kira kuwi bisa marai bocah ki sok pinter. Paling ora arep mlebu kamar ki Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Ping 100. Angel banget terus Ora kok ora angel kuwi kok ping 100 cepet ping wae. 100 jebet. Heeh. Terus Oh, mlebu kamar saling berpandangan pun harus membaca Al-Fatihah. Oh, ping 150. Mau 100 tambah 100. Tengok neng ngamben ki wis nyawang sawang-sawangan bojone iki Al-Fatihah sik. Oh, bocah esuk pinter ngene iki. Wis arep mapan mulai turu jejer kae Al-Fatihah ping 250. Ya sila esok. Ah, kene ngerti. Mbah yo tak sido-sido nek ngono kuwi. Lah sido-sido. Iya. Iya. Inu mande banyu Iya nggih, monggo. Dek jaman ya, wah jan seneng aku. Ya. Aku nek nyeru ngono iki rasane kaya atiku iki keloro-loro kae lho. Kaya bocah cilik semene kok gelem nembang caping gunung, moko cah cilik semene iki rata-rata iki saiki deloken lagune rak mesti lagu-lagu sing lagu modern. Saya sing ngerti HP nganggo HP mesti lagune bangsa barat. Iya. Kaya jali-jali. Oh. Lagu barat kok jali-jali. Lah Jakarta iki barat tudu. Oh iya Iku ya termasuk barat. Iya. Barate kene. Heeh, barate kene. Ya, monggo Mbak, apa Lintang Kairo? Ya. Dek zaman berjuang Zora kelingan anak lanang Kita
Ya. Nano. Mangga. Oh, dapat saweran. Terima kasih Pak matur sembah nuwun. Disa Dek, disa aja dinahke Pak Deseno. Bisa wae. Eta anggep iki aku dalang ngongso banget. Iya. Ora arep njaluk aku, malah engko tak tambahi nek aja kuwatir. Iya. Kae jane Mary kae sing dikeki ming kowe. Kae nek ora isin mesti disa Dek, Pak, aku mana mesti ngono. Iya, gandeng isin ya. Kan sesuk-esuk aku njaluke. Hah? Paseno, mompengi durung ngono kuwi. Cah kok gubete. Ya, ya. Jarene wis menang katurutan sing Delang. Mangga. Syukur bisa nyabang gunung desa tapi raja Barengi saya. Masih bersama Mungsuhe Bintang Kairo. Dene nak nya tak tambahi nak. Rasa
munggah rene. Coba ndak kedisian kae. Iya. Ora iki dienggo anu kok kowe wis di. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, aja. Tak jebok. Nggih, matur suwun ya wis. Tak tambahi, Dik. Bacake cah tipes aku yo. Kae. Nggo bali. Oh, nada dari Pak ini. Ambil dari Pak Dirut. Terima kasih, Pak. Saya juga dapat. Terima kasih. Maaf ya. Oh, dapat lagi dari mami aku. Dari ini adik. Woi. Kok sing 50 nggo aku ya, Dek. Oh, aku dine dhewe. Makasih. Makasih ya, Dek Lintang Kairo. Sa. Kowe ya tegel nyekel idit ngono kuwi. Ora, iki engko tak nehke. Nah. Oh, makasih Pak. Jan. Wes bali engko nggo sangu sesasi. Sing yo rasa Pak, rasa. Hah? Oh, ada lagi Pak itu, Joko, ambil dari Pak Joko. Pak Joko. Oh, Mbak Elisa. Aku padahal ra njaluk lho aku. Nggih, matur Makasih Pak Joko. Iya. Wis ditonton. Aku umpama dadi kowe, dhuwit sing tak tampani iki tak keke bocah iki kok. Iki engko tak keke kok. Iki engko bali. So iki engko apa? Bariki. Bariki apa nek cara aku ya diseseni piye kae. Nyodik nggo kowe kabeh. Saiki ya, Pak. Iya. Tenane, Pak. Kae, kalau meneh kae. Udah lagi. Ambil lagi, Dek. Nanti buat jajan sesasi. Sing diparingi iki kowe. Elisa Pak Lintang. Lisa Lintang. Oh, Lisa. Pada ke Elisa lho iki tenanan lho iki. Elisa tenanan lho. Terima kasih Pak. Nggih, Joko. matur suwun Pak Joko. Oke, tos. Weh. Ngajak dagel iki Pak Joko iki. Ngajak Makasih dagel. Pak. Lumayan, ya. Lumayan. Jaluk Dek, nek aku tak jaluk. Nggih, salim sik. Salim karo Pak D. Pak D, aja Pak D, aja manut kae. Malih Pak D, ngono kuwi cepet. Apa? Pak D sing duwe kae didelikke kae lho. Ning ngisor bantal isih ono meneh. Jaluk. Ora ono ya kowe iki, mbok ora gawe-gawe to, Sa. Wis ora ono. Ya, Pak. Ya luar biasa Dek Lintang Kairo, Pak. Jangan berhenti tresno karo budaya Jawa nggih, Mbak. Ya, Lintang, nggih. sampai besok ya. Belajar terus, nggih. Amin. Wah, ya ampun. Nah, salim karo Simbok. Heeh. Simbok De Prastiwi. Wah, jan bocah iki seneng nek dadi cah cilik ngono kae ya. Tur dasare ya pinter, ya iso. Iya. Pinter, suarane apik, lembut. Ya, matur suwun. Ya, Mbak Lintang saka Kediri Pare. Ya, Kediri Pare. Iya. Matur sembah nuwun. Demben Dek suwaneng Blitar ya Mbak Lintang kuwi ya rawuh, Nggih, saiki ya, nang kene sama ya Pak Bupati. rawuh. Ya. Matur Rawuh. suwun ya Mbak nggih. Jauh-jauh. Besok tanggal 8 rawuh teng Tulungagung nggih Mbak Lintang. Ya. Oh jelas wong entuk dhuwit ngene iki ya tuman ya, ya gelem kok. Ora, kowe kok meri iki ngopo, Wong iki padha tresnane, padha trenyuh penggalihe bapak-bapak direktur ibu-ibu sing lenggah kuwi terus bocah semono kok iso nembang. Ya, terus diparingi. Nek kaya sak kowe iki ora ora Rawasa ya, Pak. Ya, wis ora masuk masuk. tipen. Iya. Sesuk aku tak yo ngono lah melu sapa tak nyanyi bebek adus sekali. Modal bebek adus sekali. Ning nganggo rok jendral. Ya ampun, Nganggo rok jendral. repare. Iya. Yo gentenan. Nggih, sip. Ayo Mbak Pak. Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Yo. Monggo. Tatin lover akeh banget ning kene. Oke, luar biasa. Yo, awas. Ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Leh, so ramah biasanya. Dalu, Pak. Meneng wae. Pak. Mau si Dek Lintang dikei aku engko kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho. Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah ya kali. Kalah. Lintang. Nah, suarane sing Vibranya yo. vibrasine top, tembange ya pas karo nada. Ya. Nggih, betul. Urung karuan pas kowe wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi ya. Ora ya, kok pas dhewe. Ah, iya. Ini ngapaske apa ta? Hah?
Nggih pas Rasa apa? dikandani, Elisa rasa dikandani. Ngono. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Yo, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan piye. Udah jati. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok. Ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh, kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Presiden Elisa Orsar Salaso Ya, dudu sama bintang aja, tamu. sama aja. Presiden. Iya podo wae. Kok padha? Kan sing ditulis kowe. Wis gak sik gak nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah iso dhuwur muni kabeh. Kok iso dhuwur muni Apa? kabeh? Piye Aku muni apa? Misar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, ya sing ilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Aku ayu. waton muni nggih. Apa sa? Bodek. Ayu-ayu bodek. Sih, apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budek. Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Eh, Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Ano neno. Ya, yang pertama. Nggih. Wiwitane Wah, aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Orsar Salaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki dapur sisan ngomong. Kaya padake manuk. digabur. Kaya dara wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis ngawingi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah Terus yo bar kuwi. diteruske. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Yo wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku ki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Iki yo. Nah, Ah, kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Ah. Wis ceto-ceto kowe denger yang ayo di sini. krungu lho. Meni ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah? Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. Terus piye aku ben cedak dalange? Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok. Ingin apa? Ingin ku Ingin- teriak. Ingin ngantil. Ya. Anderek sang pake Pria pria. punya selera. Kayak jargon. Prio bagus, dia ngomongi Pak Seno prio punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau prio bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen.
Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing cara jelas ki kono udah aku. Pria bagus Kang olah budaya neno sawan menyang kota gede. Ayo Sa. Wah, engko gajimu dilongi lho. Iya beres Nah, ki aku. kuwi lho, kuwi engko tak bagi loro. Kuwi nggon aku, duduk nggonamu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang Sangking kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no. Ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Saking Blitar. Blitar. suara kurang pramana ning wasis ngungrum Hangung marang bendara Hangung romarang bendara Katin Tiah Sulistyo pijer pijer ngincangake alis. kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki ya. Apa? Dipendel iki. Apa? Kowe ngono e. Wedi aku ne. Ya ora. Jenenge apa jenenge? Pendeli iki. Ngene lho matane di meloke ngene iki lho. Pendeliki. Iya pendeli iki. Pendeliki. Iya pendeli iki. Pende. Pende. Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Kelang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi ya ning karo sinden budek iki nek ora nyuara seru ora cetha. Ya dirampungke, Tin. Terus ngono kuwi. Nggih. Nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. Terus piye? Aku ki omong apa ya ora ono ngomong apa kok. Lah mau ketek aja ngomong e. Iki mau dehem ya ngono. Oh. Tak kira nek omong. Ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora. Iya, wis nek ora dirangkani ora. Ayo iki. Ngandel ora. Lah ngomong nek jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula. Kowe mau teko jam pira? Kula jam pira mau ya, Sah? Jam 6. Jam 6. Transit nendi? Ten stadion. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Apa iki? Piye? Ora cetha to? Mboten nih. Ngene sa. Oke. Elisa maju. Iya. Oh, tetep ora dong, tetep Mau teko jam pira sa? Jam 6. Jam 6 karo sapa? Kalih kanca-kanca sedaya. Numpak apa? Numpak bus. Apa iki? Bariki mengko aku mangan, Oh, jelas nah, bar ngendan. Krungu to? Nah. Piye? Kaisa. Aku ra iso iki. Pripun? Jam Jam pira teko kene? jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Wis kan ngono. Nah. Tetep ora jelas kowe Lah iki. ning ngarepe jelas kowe mau mburi ra jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Mburine iki sok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis.
Teko jam pira? Jam 6. Wis macam. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa ta jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Macang durung mau takone ngono weh, kowe ra krungu Kowe pingin bodek. lancang kowe. Kok lancang? Lah kok ora jelas kok wis jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Oriza krungu. Bodek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ra jelas dalange. Yo dirampungke. Terus. No. Terus no sesideman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosep utawa rapate krungu mamae Yosep ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, monggo. Nana liwat kincange alismu Nena, monggo. urip ana kutha gedhe kawinan tukoke Nadyan
Iya. Lestari Handayani. Untuk saweran lumayan ki mau ya saya. Nggih lumayan banget. Ha iya. Piro, Mbak? Piro? Piro? Piro iki? 100. Wah, lumayan. Lumayan dalangnya ora ngenei ning yo. Engko kok pipis ning pom. Nek mandek pom iki lho. Nggo ngopo sa? Kok pipis. 2000 lho, lumayan. Ah iya. Ya, ora apa-apa. Ya Mbak Ayu iki engking sing ngersake bajing loncat ana piyai 4 nek ora 5. Ya. Ya. Nawala. Purwalestari. Mbak Ayu monggo. Mbak Ayu Purwalestari. Monggo jumeneng Mbak Ayu ya. Ya. Ini dulu kecilnya kayak Lintang Kairo ya Pak, udah Sama? nyindan Pak Ayu. Oh iya kaya lintang dus gembel. Lintang dos gembel. Ya, ya dibawani cara Sunda. Ya. Bajing loncat. Ya, bajing loncat ben nganti kepleh-kepleh bajinge ya ben. Ya. Apa-apa. Monggo. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung Kapengkur. Basa Sunda. Gunung Galunggung. Ya, tak artekke nek kowe ora paham. Oh iya, iso. Lah ngerti napa? Wah, lah aku ning Sunda iki sadurunge 2 tahun 95 tekan tahun 2006. Oh iya, suwe ning Sunda. Suwe no. Yo, artine apa iki mau? Gunung ayo cetha Gunung Galunggung. Terus Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Rencana ning Gunung Galunggung liwat Sumedang rung tekan kono wis ketunjang. Oh iya. Asli ngono kuwi. Wis ta percaya aku. Oh iya. Terus Telaga. Heeh. Sakawayana. Sangkawaya nak artine sekitarnya. Oh. Dadi Beda apa? iki Sumedang ki sakbare ketunjang kuwi terus ngliwati Telaga dan sekitarnya Sangkawaya. Melipir. Heeh, wis mlipir Telaga. Terus Trang kicik.
Trangkicik apa, Pak? Hah? Trangkicik apa? Trangkicik iki dadi bar tekan tlaga kuwi terus do trangkicik nang kono. Ayo apa trangkicik? Wis yo engko tak omongke. Ora reti. Ora ngerti to? Ora. Padha. Trangkicik terus sik. Di tengah gua. Ning sekitare tlaga kuwi ana guwa terus kono do dienggo trangkicik. Iya. Rati, ora reti. Ning gua trangkicik ki ngopo to? Wis kowe rasa cerewet meneng wae. Iya, kegiatan di gua adalah trangkicik. Heeh. Trangkicik adalah Tak engko gampang tak critake. Iya. Engko tak omongi engko. saiki Do ning guwa ki do trangkicik. ning gua trangkicik. Terus Dunung dunung nak nggone. Dununge. Nek cara Bandung dunung nak, kuwi nek cara Yojo nggone. Oh. Lek do trangkicik ning tengah guwa peteng ora ngerti nggone. Oh iya. Apa ora sangu senter, Pak? Arti kok tok pancai. Oh, Ngerti apa peteng rak ya sangu senter. Aku do ora sangu kok endi iki kok kepetengan kaya ngene. Terus ulah pundung tulis sungkur lan sungkan. mudyar nek saiki kowe. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Nah, iki ulah pundung iki dadi peteng ora ngerti nggone graya-graya entuk kempol. Oh. Lah kok tekan kempol bareng. Ah terus kesandung tersungkur ulan sungkar. Iya, tiba tersungkar, tersungkur. Yo, terus artine tok diteyan graya-graya bareng ketemu terus muni wonge wah gedhi tenan kuwi nek cara Sundana tok diteyan. Oh iya. Terus tarim. nah terus ngundang kancane, "Rim ta Rim." Arep didudui kuwi. Oh iya. Tarim. Tarim. Nah, tarim kuwi tarim melayu neng. Terus Tarim mah raga wayana. terus ditawani kowe gelem ra Rim? Tawane napa? Lah kuwi mau terima raga wayanya kon nampa ragane tarim kuwi terus tarim tawani gelem ra Rim? Ya wis gampang ngono. Teruse. Ngancik. Nah, tarim terus ngancik. Ya iya. Kuwi ngawur kuwi. Nek do percaya ya padha gobloke. Wong aku ya meh ngawur. Ngawur lah terus. Ngancik di negara hati. Sunda. Ya. Basa Sunda iki Maya. Basa Sunda. Wong Sunda kuwi batine pinter-pinter lho nok. Oh iya lho. Aku tahu kok neng Bandung kono ki neng pasar tuku pelem. Oh iya. Liwat ngarepe Cah Nom-nom ki dunekke mangga, Pak. Lho, kok ngerti ya aku ngono. Kok ngerti nek aku tuku pelem tak baleni meneh aku nggawa pelem meneh liwat ngarepe Cah Nom-nom ki mangga, Pak. Ngono kuwi. Kok ngerti ya bareng kowe aku sing ketiga tuku salak. Oh, kono muni mangga, Pak. Du, salak aku ya. Mangga ki monggo. Ha iya bedane akeh kono. Terminal Kewirangan meneh aku. Iya. Neng kono ki nek atos ira wis. Heeh. Aku neng kamar mandi didodok wong Sunda. Mang atos. Mang atos. Waduh aku arep jawab apa iki. Ora encer aku ya. Bola atos ki wis. Iya. Ki Mas muni encer aku ya. Iya. Mangga. Ning nang nil lelek. Nggo terakhir putrane Mas Sun iki. Ya. Men nembang Mbak iki Mbak Ayu sik. Mangga yuk.
mangga. Bajing luncah. Ya. Bajing luncah, bajing luncah, kastanan. Aduh, abdi lepat narasan Ya, Mang Uder. Wah, lebakan. bajing luncah, bajing luncah,
Suarane ya apik. Apa? Moto. Kacamata. Kacamata lho, Pak. Kacamata ya. Matane dicupok. Umure isih 24 taun wis ngau kacamata. Mripat ki nek rusak ora gagas umur kok nok. Iya. Oke bocah cilik sing ngau kacamata ya pirang-pirang. Ngono ya. Heeh. Ayo ting gentenan sing terakhir ayo. Ya. Ya Mbak Mbak Anting, Anting Lambang Sih. Ya. Iya piyai saka Jawa Timur. Ya. Sekolahe neng isi Ngayuja mula ya ben supaya wong wedok kok mlaku kaya wong golek wedi to iki saiki. Iya. Ya wis. Sugeng dalu. Dumateng para bapak-bapak dan ibu-ibu yang sampun rawuh ten mriki. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Anting putrane Mas Sun Gondrong. Heeh. Ayo aja nganti mirang-mirangke bapakmu suaramu sing apik. Iya. Nggih. Cara Banyuwangi wae grajakan ya kena. Rasa kowe dhewe. Duet, Duet terus apa? Mbak. Mbak Elisa men leren kowe iki nyambut gawe kok. Yo. Nganggo bawa iki. Dibawani. Tapi ini lagi serak ketok kayaknya. Oh, Pak Deyo di Kok Pak itu. metenceng ki ngopo? Ora mesti main kali Mbak Lisa ya. Anu, dibawani sing rendah wae suara nembak. Anu wae, bawane napa Pak De? Manut. Manutan. Manut kowe isamu apa? Yo. Blambiangan wae ya. Ya blambiangan. Wis sagu kok blambiangan kok yo. Mambiat mayat. Yo, ge wis. Mambiat Terus kok enek toh? Kok ra janjian ya Mas? ora iki pancen niate pancen ngono kuwi kok ya. Suarane gendeng belam biangan. Wah, jan top tenan suarane ya. Iya. Wo, kuwi cincing-cincing jarike iki ngapa ya? Sumuk. Sumuk-sumuk ora kena. Titik weh titik. Sinden ki ora kena dicincingke jarike. Sing sopan. Nah, sing rapet. Sikile rapet ora ngono kuwi. Nyerambiai nuswan toro Yo dhuwur lho iki, Ting. Banyu. Wah. Aja dicicing, aja dicicing. Diunggahke tekan dhuwur aku melu. Oh, berarti dek iki manut suarane nek swara dhuwur, dek cincinge ya dhuwur. dur nggih Medek, pareng niki tak cek. Sakarmu wong nggon-nggonmu dhewe kok. Aduh. banyu wangi Ya, iki saya dhuwur. Dhuwur kene arek cincing. Wong sikile kaya telong ngono kok. lumayan lho Pak De Lumayan apa? rada langsing Langsing apa? bar munggah tangga ning gor mau lho Kulon go. Ya. Dene Pak Dene gak apa-apa nduk dicincang rada dhuwur ngoten ku. Ayo kono sak karepmu. Segara
Deloken we Mas. Ya terus. Lor lan kidul. Lor kidul. Setare kaya Power Rangers. Sinden. Makin lagi karo pengen dange soalnya dari ning ngono kuwi langsung Wih, sinden po calon gali. Sinden metal. Oh iya, wis Metal. sakarmu Kayak metal. sapi metal. Ya ming dibeleh sesuk delok enggak. Ya. Lor kidul alas. Angker. Ya. Kang Kalibya. Kang kalian lihat Lahiran Kediri, po sesuk ora usah bali ning Yogya, bali nang Kediri wae. mau Oh, ya ning Yogya wae. sekolah Oh iya, kuliah oh ya. Semester 4 ning isi Yogya kono. Belam. Belamyangan Ya. Belamyangan Ya. Ojo takon seneng susah tapi songgo Tanah. tanah indah ku melyaring taman sari noswan Iya, monggo. Ya Mbak Anting. Gerajakan nyanyuwangi raina bengi sing tau sepi anak wadon aletani susah hati lungguh nang pasir-pasiran semyur-semyuran keretoan mano-mano seliweran pinggir pesisir Gerajakan Iya. bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng
Jogetane pas saiki ya. Pinter ta aku Pak De. Apik. Wis gelem sinau barang. Ming lim mlaku sok dipenerke. Iya, lim mlaku kok cah wedok kok kaya wah jan. Ya wis ora apa-apa. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya. Niki sampun nggih Pak nggih. Nek ora diteruske ngundak kentekan wektu lakone ora kecekel no. Ya. Ya ayo diteruske dhisik Mak. Ya critane teruske no. Ya tak derekke. Monggo nggih. Saweko resang pati hanata prajurit baris nyawijiku malang kalanging tekad pindha alun samudra adyuping marutawar lawan kuntur ketuk wosaweka kabyasa Wah. Geger madyaning kasadyan Jodimati. Tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ejawantah. Narada kakekku ingkang rawuh ning kasadyan Jodimati. Padha kanthi Raharja sapraptamu Narada kakekku. Kencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara slamet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Iwang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena yo tak gegem dadiake jimat permadi padha kanthi harja sapratamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Prayogana nggon ngadhep ning ngarsaning pun Kakang. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalian panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kulup. Arimbi putulun. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ah, malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti lan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Mugi kaskecak nuanggen jengandika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Butulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wah, Baladewa iki kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake aja kaduk ati kadron penampa praptaku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati yang bakal ulun nandharake kalawan jeneng kita kulup Werkudara yo perkara wigatimu tak tampa ning aja lara atimu yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara tak anggap kuwi bab sing ora wigati lho sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada lah sing tak antu-antu sapa adikku Permadi mula arepa kowe dewa tak jaluk kowe ngalah dhisik aku tak ndangu karo Permadi
Walah ya wis ora apa-apa. Wis gage kowe ndangku karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku kepengin krungu nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyasa. Mara kakek matura marang aku. Piye dawuhe kakek Abiyasa? Babakan anakmu Jabang Tetuko. Kakang Mas. Nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati. Menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Naroda ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek aja terus dianggap dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan ulun nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger iya. Disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuking Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana. Ingkang nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkong sinuduk butung mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kelawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kuntawijayandanu. Kuntawijayandanu. Iya. Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, barang tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Barang titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa ki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadang-kala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah.
Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa pukulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir? Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten pukulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho areng apa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ila trondolo iki ta. Aming perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak petung-petung. Nggonku kleru ki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jenengmu kan bare tak hitung-hitung, lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene. Gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permati, mula jarene Permati mungkin arya magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bad pusere anakku. Mbok Bagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh. Putu ulun Natandrawati, ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas pusri atmajamu si Jabang Tetuka, Nggir Werkudara. Bermara remang uswamya ngambrang kadi karunaning kaswase. Yaneng warga memalatku Kresna kakangku Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning Narada kakekku. Mesti wae Kresna kakangku wis mireng dawuhe Narada kakekku. Kresna kula wonten dawuh pukulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permadi kula wonten maring dawuh. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba Mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayaji kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipati pun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Nanti
Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta kanggo mitraning asta wah Kresna kakangku abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Ya sakarmu Yayi Arimbi kula wonten dawuh Kaka Prabu atmajamu jabang tetuka gendongen mrene mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih ngestaken dawuh Kaka Prabu. Sigra nandhak wrangka aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong sang tetuka kaluaning jagat gaweaning para dewa tel tugel punang ari-ari parandening mangke wrangka Kyai Kunta manjing kusering sang jabang tetuka kagiat kadrawakasanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iku lho wonten maring adawuh Kulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening jabang tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Bu Kulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun kayu Kastuba Mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunta kayu Kastuba Mulya manjing wonten puseripun jabang tetuka Bu Kulun. Dalah perkencang warudayang pak bong. Ali codhe sapa sing gawe? Narada kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Mboyang aneh-aneh. Ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning dat kamurweng dat, kudu mengkono lelakone si jabang tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana? Cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si jabang tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Druwasa. Aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Wijayandanu. Merga wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapakke Kyai Kunta, padha karo curiga manjing wrangka manjing curiga. Dadi srana patine anakmu si jabang tetuka. Wah, ngono ae ya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah,
Wah, pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti. Aja nganti methuke Kyai Kunto, nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngeling-eling marang Jawing Iwang Pikula Naroda. Kresna kakangku ewang-ewangono. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewangono ngeling-eling. Lelakon iki ya Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, ganteng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Tanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang latat majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdane kok wah mentese ora jamak-jamak terus aku melu. Melu dadi jagoning dewa ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karep kita. Yo ngaturke panuwun. Harimbi kula wonten dawuh. Anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih Pangeran, sembah kula ingkang tansah ngiring dhateng tindak paduka Pangeran Jodipati. Nuwun sewu Pukulun, menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta? Apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuhke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih Pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Rada melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh. Tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah, rak tenan to. Baladewa barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki, ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja Sencaki barang. Mboten Pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis. Yen pancen kaya mengkono, malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh yang bakal dadi srana. Patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara. Wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulun kondur dhisik ning kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Nggih Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo Pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit sing ati-ati. Aku nyusul karo lagumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarengkan kula. Ya Permadi mongko aku sumusul kalawan sira Yayi. Ya Permadi aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Trada kakekku.